Nya, gini. Tak miknya. Ben rasa bengak-bengok. Bu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajak mangin. Amin. Bantu. Para bapak-bapak ibu-ibu yang kena rematik kadas kurap panu berilah. Ayo. Hei. Kok kadas kurang? Bakar cangkem. Iki acarane apa iki, Ju? Yo, iki acarane Walimatul Khitan. Mas Al Jabar Jeva Nara Ora krungu aja muni babo-babo. Isen aku. Nara Ria. Muni boe ngono lho. Wah, iki tasyakuran opo kuwi? Walimatul Khitan. Oh, berarti kayak gedhekke lato-lato. Yes. Men lato-latone ora jonding. Kaya nggonmu to? Hah? Nggonmu jonjing. Wo, aku bois. Jajal muni ora? Hah? Jajal saiki. Kon piye? Wong lato-lato ngono iki kepiye iki? Ayo. Lato-lato dolanan cah cilik to. Ngono kuwi ta? Ya, dongake kok njuk. Oh, ya. Kanggo sing supet, Heeh. muga-muga nganune tambah dawa. Apa nih? Nganune kan lho. Umure. Heeh, jar. Karo Posneleng iki ora apa ya jenenge ngono kae. Ora dol jare kae. Ora dol ya. Ya ngono kuwi. Amin, amin. Wah iya kok. Iki aku ya gumon nang desa kene iki akeh ngenduran kok blas. Ora metu ya piye? Metu kok mau aku kok. Metu lek teko telat sampean. Oh mau aku mangan kok. Mau muni, "Bo, ora ana durene padha aku ngono." Wis mangan kowe. Ya wis kok no. Panitia. Sing duwe mandi iki. Lek duren lek aku Mengko dibelahke nang mburi. Ya. Ayo. Halo sayang. Wow. Sayange sapa? Ini kah? Babo. Boy ngono. Wah, yo ngono kuwi. Ya, cepet cewek. Ya, apa lagune? Lagune gelandangan. Gelandangan. Ayo pro kanca ngawaru ana rukune Islam ya iku lima sadat loro rukun kasiji iswa sira kelawan ngaji Kita ira tau latihan iki, Bu. Isin ya ben isin. Boy.
Terus apa ibu? Terus apa iki? Apa iki terusé, Mas? Oh iya, pasukannya siapa sih? Wajib lanang wadon lurung ilmu. Wajib lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Wajib Apa? Di syuting semono kaya kok wis salah, ngisen-isenke. Yo, lakoke ya. Yo Bi. Lakoke. Kae sing request mau kok. Rondo ya, sida rondo yo. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sagong ngenteni. Kabeh iki ora perlu dikentuni. Janjiku biyen aku sagong ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ora kena lawane randane. Oke rondone ngono Ibu. Biyen mula sliramu Ya. ora perlu aku sagong ngenteni. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sagong ngenteni. Wis kae, do puas to wis Rondo?
Nah, wis alhamdulillah. Iso salto apa teh? Ah, siap ono sing nyawer kok. Yo. Salto Salto lho. pisan nganuwi 50.000, salto pindho 100.000. 100.000. Ping papat kulon ki lho. Ah, ping 4 oleh kulkas ki jero omah. Iso ping papat ki lho kulon gone ono. Ye. Rawani. Oh, khususon ya wis. Asik to berarti. Nah, itu disawer aku. Ayo. Wah, iki guyonan kakak. Adik-adik, iki lho, Bang. Lagune apa cuma kowe iki takon maju. Amang. Mataku pedes. Syukur. Hei, kowe nang kono kos-kosan aku bar ki amadian. Mata iki CLD saiki. Ayo. Pi. Kapan kowe rapi? Pi. Promosi. Sing mburiku isih bujang ting-ting. Ning ya kuwi. Wes. Kowe iki cen guguk kowe iki rabi ra ngomongi panganan ra tekan ngene aku. Wah, entek iki. Turu kae. Hei. Yo. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya binal anbiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya binal anbiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya binal anbiya ilaihi. Ya Irfani arunce kembang wangine mungkar kumilang ojo sira mengaminggu miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mukar kumilan aja sira mengameko miturut dawuhe pangeran. Monggo urip piro ing alam donya kowe kuwi ora kena semaya. Ya Irfani ronce kembang wangine mukar kumilan aja sira mengameko miturut dawuhe pangeran.
Kok gobios dhewe to kowe, Bu? Kayak wong liyane urung do gobios kok. Ya Bu. Aku tidak minta oleh-oleh. Aku mau minta kopi karo sing cedit-cedit kan lho. Aku minta oleh-oleh karo wetan kopi karo kayak cedit-cedit kan. Karo cenit-cenit ini apa kuwi? Ayo. Halo. Weh, susu ki cenit-cenit, Bu. Tutu susu. Oh, aur-auran wae. Halo. Ganti wae, aku minta oleh-oleh karo kopi susu. Terus ada dong, bingung banget. Iya, salto. Mbok, sik, Oh, sik. Kon nyepake sik sawerane kok, Juk. Ndi sawerane ngene, sak saltonan 50.000 kuwi. 50.000. Yo, tak boy Mas Rut. Tali wondo manunggal setyo Dampiat-dampiat ino nasri Swara niku murah saya petir sangestu Padha rawuh sangeto sajuru-juru Nyayayi karya Samudra pasang lampai ngapara wadya Sikra-sikra nayaka pangayahi karya prakaryaning praja punyakot Tangkatari wonten manunggal setya Dampiat-dampiat pina nasri swara niku murah samya repot ngarsa ngestu padha rawuh nyosang nata sajuru-juru ngayahi karya Wah, mampu. Wis kayak kelek lho, Bi. Awas lho, Bi. Lagu apa lagi?
kaya dituduh salingkah Jurga piye ben bisane jumpa kon bukti apa aku tetap sagung Yai percaya aku Wingi kae dudu sisianku Jaluk sliramu ora nesu Percaya Rasaku percaya sliramu Among aku durung kenal kancamu Sumpah mati aku ora cemburu Percaya gawe tutup pacarku Nanging ati iki rasa liko Ati rasa kaya dituduh selingkuh Tapi ben bisa dijupuk Kono bukti apa aku tetap sagung Ayo bareng memuji Lakoni urip bebrayan iki Mugi Gusti paring nyatani Tresno kita Yai percaya aku Wingi kae kudu sisihanku Jaluk sliramu ora nesu Percaya kae dudu pacarku Nanging ati iki rasa riko Ing rasa kaya dituduh selingkah Kepiye ben bisane jumpa Kon bukti apa aku tetap sagung Oh ayo bareng memuji Lakoni urip bebrayan iki Mugi Gusti paring nyempatati Urip bebrayan kanthi salami-lami Wah sing nyanyi kene kok sing telake pedhot kowe. Wis lelaran. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke
Apa? Nyanyi apa? Ora ana lagu sak-sake. Dadi kok omong. Wiwit biyen mula aku wis kandha aku wis tanpa bondo donya saka marat wong tuamu pangkat aku ra koso uripku wis moyo iki wis wancine kowe didaoke marang yo kados sing padha sugiye ora nyono diku ora lakewo yen sliramu Ojo ditinggal kapribaden ketimur Mengko kekeri ing jaman Kaya sing eling apa-apa Iku budaya manjane bener kandamu
Bibar midari ngulang kerawan lamborong unggai gun